Oh iya. Iki melok irama kono. Dudut ya ngene. Oh ngono. Ya wes. Dadi aku mbene nek reaksi. Oh iya. Soale suwi to. Energinya. Reaksimu suwi. 1 2 3 go. Asik. Dudut lho, Mas. Ayo kok. Urung pas na kok. Aku gak. Pas loh. Iya. Kok urung? Wes lho kok. Ayo kok. Aku cintamu. Aku sayang. Gila samurai. Pengen ora kaca. Jangkrik malah penak dagelan somong kamangku sinden. Mas, sing gerak apa? Sing gerak sikil. Ora. Lah apa? Sikil. Di sikil tengah kuwi, sikil tengah. Nah, Kula dugi mriki kaget to, Pak. iya. Ning sing penting kabeh ki awake dhewe mung sak derma, mula nadyan ana apa wae ditampa kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas nggih disyukuri ngaten niku nggih to, Pak. Nggih. Wong kula teng mriki niku wau kaget dugi mriki langsung diparingi pasugatan. Masyaallah, Pak. Kerupuk sing menge ombo-ombo ketraudan suwe iso mimpes cilik-cilik. Ha iya saking hawane adem. Hawane adem. Lah kula terus ngecek melih enten jajan apa melih niki. Lah kok enten gedang goreng to, Pak? Iya. Gedang goreng iki biasane nek digoreng ora di atas kaku ngoten to. Lah niki wau gedange iso empuk terus mlempem kok, Pak. Saking hawa adem. Nggih, saking hawa adem. Aja meneh kok mung panganan. Lah, Gedangku ya lemes. Iya. gedangmu lemes ki gedang apa lho kok iso. Baik iki Pak udan paling kompak lho, Pak. Mulai Bojonegoro, Nganjuk, Kediri, Blitar, sedaya Jawa. Berarti kan kompak. Oh, kompak. Nggih, tegese menungso niku mboten perlu sambat. Nek diparingi udan sambat, paringi panas nesu-nesu. Lah nek paringi udan banyu panas ya malah repot. Pancen ya wong ki ngewuhke. Ya udan Engko diwene udan saben dina ngresah. Nggih, ngesah. Kok panas rong dina be hawane kok sumuke kaya ngene, panase kaya ngene. Nggih leres niku. Mula sing apik ki ora udan ora panas. Sing apik ki udan-udanan. Udan lah niku lho. Lah niku malah bahaya lho, Pak. Lah kok bahaya? Kula wingi udan-udanan nggih malah dimusuhi gluduk kok. Lah kok Seleram biar slamete kok slamet jan. kuwi tujuane nggih menehi semangat awakmu, nggih gedhekke semangate awakmu. Gluduk iki, Pak. Iya. Gluduk kok gegedhekne semangat iki piye lah? Kuwi lek kena ya kukut wassalam no, Pak. Ora mesti. Lah kok ora mesti lho, gluduk lho kuwi. Aliran listrik. Wah. Menurut penelitian BMKG, Kowe ki ngomong teko ndi kok iso BMKG ki urusane apa? Iki tenanan. Piye nek aliran listrik? Satu, menambah kekebalan tubuh. Kowe lek gak percaya, anakmu setrum sithik-sithik ngene sih. Pertama, setrum isu awan mulai sekolah setrum nek sore setrum. Pokok Sehat ya? Sehat ya? pertama lemes, Terus kedua terus mimisen, terus ketiga nih, yo ngimpus. pengen ngomong bongkong. Tak tapuk kuwi nggak solusi segena lho. Awak dhewe ki ndereke sinten? Pak Minto kok. Lho, iya maksudnya aja cerita hal-hal ngono kuwi. Pak Minto niku dalang kondang sing pun kuncara misuwur teng pundi-pundi lagi ngoten nggih, Pak nggih. Mbah. Lho jenengan iki kula umbulke lho, Pak. Aku ora butuh diumbulke. Aku tak mumbul dhewe wae. Kok umbulke ndak malah ra kena ra bener ceblok repot. Butuhe niku ditang. Mong aku lek mumbulke ra butuh dhuwur-dhuwur, aku mumbul mung pilih cendhek-cendhek wae kok ya. Nggih nek jenengan kedhuwur nggih engko cebloke ya ora penak. Iya. Ngeten lho tegese napa to, Pak? Jenengan kalih kula ngeten kan kedah seirama to, Pak. Ah, sinergitas kerjasama. Sinergitas kados dalu punika ngeten iki kan sinergitas antarane nyuwun sewu Dinas Pariwisata, DPR Dan Kebudayaan Jawa Timur, DPR dan DPRD. Iya. Ngeten iki ngawontenaken wayangan ringgitan teng ngene kelurahan pundi Pak nggih? Kelurahan Pakunden, lingkungan Kepatian. Leres sing ngendikake macange wau. Ah. Niki termasuk nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Lah mboten enten ngeten niki budaya Jawa sing adiluhung ngeten niki bakal
ilang Pak lagi ora mung perkara kuwi sing dadi perkarane lek ngantek ora enek sing urip-urip terus aku karo sampeyan karo rombongan iki arep mbadhok apa nah sing intine baku niku nguri-nguri ki rak wong seneng urip-urip ki wong nanggap dadi lengkap ya nek sing seneng nek sing nanggap soalnya akeh sing seneng ya akeh mula wong kulawarga kuwi kudu duwe prinsip siji nguri-nguri pindho kudu ngurip-urip jenengan pun nglakoni niku pun pripun nguri-nguri itu melestarikan sebagai suami istri ngurip-urip seorang istri harus bisa nguripi karo wong lanang lah niki jenengan keadaan urip mboten jarene mlempem ana sing nguripi suwi ya ana lho ya kuwi reno-reno karo kekuatan wong nek nguri-nguri ki wong seneng melestarikan ngeten iki nanggap mula sing baku niki ngaturke sembah nuwun dhumateng sapa Bapak Heri Ramadan Bapak Heri Ramadan uga Mas Dewan Rehan tasik memperhatikan awake dhewe para seniman khususnya ring berarti lah Pak Pahargian kaya ini sing pertama kali matur nuwun karo ya niki wau Bapak Dewan kali Dinas Kebudayaan Pariwisata niku wau umum kok iso umum piye ta Mas sing liyane matur nuwun ya kanggo sing nanggap iki ta panitia ya ora ya Pak Lurah sing umum sing umum piye ya kuwi ta Mat nggih leres nggih Pak nggih iya awake dhewe ditangkep awake dhewe iki sekali-kali kudu matur nuwun karo sing gak umum ning penting lah ya sing bener gene ku wau kene matur nuwun karo sing nanggap perkara ditanggap awake dhewe bayaran salah lah matur nuwun karo sapa ingkang sepindah matur nuwun dumateng ingkang pados debok nah niki penting mergo napa kok gak masuk akal debok wayangan ki apa dincepne gegermu dhewe lah ki teman Pak Minto kok usung debok dhewe ora enak kaping kalih matur nuwun dateng kekagungan genset awet menika strum kok mbayani tak basana krama tadi kaping 3 matur suwun dateng ingkang olah-olah lah niku sing penting bagian juru dapur oke alhamdulillah wau sampun diparingi pasugatan dahar nggih sampun sing istimewa kaping 3 matur suwun dateng pom bensin kok pom bensin Pak lah sampean lek montore ndek bensine ndek solare tekan kene arep numpak apa oh nggih leres berarti mboten pom bensin mawon napa nggih matur nuwun dateng kangge ban mobil lah kowe rene nek bensine mobilmu renek bane apa mbok lakon apa mbok kono genjong uga matur suwun dateng celana panjenengan kok karo penjahit ngomong masalah celana nanya apa kita ceritanya aku kan baru digawe ta iya ya milih ya ngene saya takut takok kowe digawe Pak Minto rawuh ora Bu Minto ora kenal aku kok Pak Dalang lho ora mosok met iya lah jere kowe sering direke Pak Minto kok gak rawuh arep tak undangi aku peke wuh lah nyapa ora ya gak penak nyapa takon ngono barang takon wong ngundangi karo wong tuwa kok mek lumantar WA katuran kawilujengan Pak Minto monggo katuran rawuh dateng griya kula benjing tanggal kula niku kalih sasi saderenge pun ngriki jenengan wonten rapat nopo ngoten lho lali jenengan nggih to Pak Lurah niku sibuk lah syuting niku bagian pengendali udan niku lho ngene gampang-gampangan cara Jawa ya tinggu wong Jawa ya kathoke bojomu sing tinggu lho unggane gendeng ngono ben gak udan masalah siji Pak gak iso Pak aku ngono lho nyapa malah aku kathok malah gampang to Mas bojoku blas ra tau nganggo lah aku terus apa sing dikene gendeng lho masa bojomu ora tau mbok tumbasne kathok blas pisan tau kapok lah nyapa dikene gendeng to itu kan gedhi to iya nah moro tuwa rono anduk sapa to gak kene iki ngono anduk piye to kak kathok ya ngono kan kita gudi lho to mari ya bojomu gegeden ae masa di bojo kok bobote 187 kan ora pas to tak ijo loro cilik-cilikan bojo apa ning jeding kok bongkar lawang nek to piye kok so nggih ingkang baku namung saged dherek dedonga Pak mugi-mugi kelurahan Pakunden ingkang tasik kersa nguri-nguri umurup budaya menika masyarakatipun paringi gemaripah lo jinallah Allahumma amin amin nyatane wong mulai jam kalih Jawa penonton nggih mboten lah ngene pol bakul nggih pol karek siji tok ngarep siji guri siji bakul bakso lagi teko geger karo aku lha nyapa nek geger yuk takoni dhewe kuwi bakul bakso guri kuwi ngadang kala Dek ngadang kala ngadang kala iki apa to gegere nyapa aku kan tuku Mas pesen bakso heeh pinten Mas tunggal wis to lungguh iya to pedes mboten duka awan ngono
Lho, Mas, pripun to? Pedes mboten? Duka, urung dadi to wis takok pedes apa ora. Lho, iya iki ya bener bakule to Mas. Maksude karepe sampean ki mengko lek dilayani njaluk sing pedes apa ora ngono. Pedes apa ora? Baksone kuwi lho. Lah iya kan urung dadi. Aku yo ora ro to rasane. Maksudnya bakule iki ngomong karo awakmu pedes apa ora? Lho, gak ro. Kan aku lagi pesen, urung digawe. Tegese ora ngono, Me. Tegese iki rasane ku lho piye? Lah ya urung ngicipi wong dadi ya urung kok. Piye to iki? Kowe ketae keluargane bakul bakso kita. Bocah iki kok ngeyelke to kowe omonganmu ki. Maksudnya iki ditawani karo bakule. Ditawani piye? Aku tuku kok tawani lho. Aku tuku, Mas bakso pinten? Tunggal. Pedes apa ora? Duka. Urung dadi ya. Kowe iki dikai sambel ngono lho. Lah ya kaya ora apa-apa. Maksudnya sambel iki sithik apa akeh? Akeh biasane. Embuh. Nesu bakul bakso. Bakul bakso dasmu kuwi tak tapuk tenan kowe iki gregetne wong bakul ora. Aku ora bakul, aku iki bener omonganmu Mas. Jenenge bakul kuwi ya mesti tawane ngono. Bakso pinten Mas? Sampean pengen pedes napa mboten? Ora usah ngono jane. Lah piye? Sambele kathah nang mboten beres. Ya ra? Lah kowe iso ngono kok ora mau jawab dhek mau wae. Kok lagi saiki mau jawab. Lah pedes mboten lha mbok dodol lombok. Kok piye omonganmu kok iso. Oh iya. Pancen bener umpama dadi bakul bakso ki lek nawani niki mungkin pedes napa mboten pancen salah. Anu sewu Pak niki ngersake sambele kathah napa sithik lek ngono bener. Kadang iki basa atau kata-kata ku ya bisa dimengerti dengan bener ning kurang komunikasi. Nah, ngoten niku. Kados dalu ngeten iki, Pak. Wonten bagian ringgitan ngeten iki. Kenging apa kok tiang-tiang ngeten iki sami rawuh lek pas enten wayangan. Jenengan ngertos mboten? Mboten. Ini ki amargi setunggal, Pak. Napa? Amargi seneng. Nggih to? Seneng minangka wonten wayang, seneng wayang nggih to? Seneng nanggap, mula sami rawuh ditanggapke wayang. Niku kuncine setunggal namung seneng. Dadi seneng apa wae mesti ditanggap, Pak. Wong kula mboten ngoten lho. Lek kula tekoni tiyang gelo kula, Pak, jenengan wingi kok ningali wayang niki tujuane napa? Mboten seneng ngoten mboten. Lah napa? Arep ndelok yoga. Berarti seneng kali yoga, Pak. Seneng kali yoga. Lho, nggih. Nek seneng meniki dibelani ya, Teh? Nggih, senenge dibelani mesti teko. Kaya wayang. Kados kula nggih sami, kula nek seneng wayang kula teko. Pamane mawon kula seneng sesuatu, klambi misale mesti kula tumbas. Kula nggih. Berarti nek seneng mesti seneng kuwi mesti dienggo. Oh, ngono. Kowe ngerti lampu. Enek kok seneng ora dienggo dieman-eman ya enek kok. Napa? Saking senenge dieman-eman ben awet ora dienggo ya enek. Napa niku, Pak? Ya enek pokoke. Seneng dieman-eman ning dieman-eman ora dipangan ora dienggo, pokoke mung disawang tok saking senenge. Niku seneng napa? Mosok gak diulat-ulit iki mboten? Kok ulat-ulit ki apa lho kok iso seneng mboten dinggih ki napa, Pak? Seneng kok mboten dinggih napa? Ayo mbah. Wah, aku ya ora ngerok. Jenengan kok malah gawe tantangan aku to, Pak? Lah kowe iso ngomong buka dalan awakmu kok. Lho, wong lek seneng ki mesti dienggo maksud ora mesti. Lampu rambu-rambu kae warnane apa wae? Ijo, abang, kuning. Kowe paling seneng warna? Warna ijo atau jalan? Lah seneng apa tinggal? Kan ijo bablas to. Nah, jare seneng. Lah abang malah mandek. Abang malah mandek. Oh, jangan-jangan kamu seneng abang. Loh, ora yo ijo to langsung. Lah nek abang karo mandek ngene. Berarti lek seneng abang termasuk Mas Dodok iki golongane wong kemproh. Nah, senengane sing abang-abang. Jorok kamu. Jorok kamu gundulmu apek ngono kok iso jorok ijo. Senengku ijo, Mas. Lah ijo seneng wis mekar kok yo mau tinggal. Mari terus mbok tekakno lampu cah. Lho mulane ngomong hati-hati. Aku ki ngomong nek seneng klambi dituku, ditinggo ngono lho Mas. Lah aku terus teko lampu. Nek ngomong hati-hati. Lah terus piye? Soale omongan ki penting. Aku tau ning Jakarta lagi 3 dina geger ya gara-gara omongan salah. Nyapa? Pak Deku nang kono suwe to? Ya. Teng Tangerang, Pak. Iku aku dikon nek cara kene ya nyileondo. Ya nyile pinjam. Apa tak nggo ngono. Ndalani genteng. Iya. Aku ya nyile ta. Bu ngapunten mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D. Sejane nesu-nesu. Ya ta? Sita cerita. Sita Pak, sik nyun sewu Pak. Nah, piye diperjelas? Kowe nyile apa to karo Pak D-mu kok nyile apa ning Jakarta? Kondo. Kalau nyile piye? Bu maaf mau pinjam Anda mau dinaiki Pak D ya ngono. Lah kok sing bojone nunggu-nunggu to? Lah niki lho sing mari perkara niki, Pak. Niki sing masalah. Wong nyilih Honda kok dadi perkara lho. Maksudnya tangga Honda ku lho, Mas. Lah iya, mau. Lah kowe nyilihmu, Bu, nyilih Anda mau dinaiki Pak D. Iya, mau pinjam. Berarti ibuke apa dinaiki Pak D-mu? Ya tak naiki barang. Oh, omonganmu kok mbok naiki barang urusane apa lho? Tinggi bahan. Aku sesuk arep nang media, arep takon karo Mas Reza. Mas Reza, jenengan kagungan Honda nggih? Kalau bisa saya akan milih nyilih Anda
untuk dinaiki. Biar dinaiki sapa? Saya saja enggak apa-apa. Mau? Mau naiki Mas Reza? Mas ya. Wedak no. Wedok ki omonganmu sing Wedok asli, ayo. Wedok asli kok iso ngono lho. Nembang Mas. Nggih. Nembang. Nembang. Coba njenengan milih Mbak Sulis karo Mbak Lilis ben ngadeg kaya apa? Ayo. Seperti Mas, kaya apa? Mbak Sulis, Mbak Lilis jumeneng ngancani Mas Dodok, Mas Komet. Yo. Niki ada Pangmulut Gending. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang yang terhormat dari panitia nyuwun tembang gugur gunung podang kuning dibawani Taman ke Taman Asmoro. Matur suwun Mas Hardi CS. Nah, gandeng sinden kita nembang gugur gunung podang kuning ke Taman Asmoro wis kulino. Saiki ajarana nembang dangdut olah vokal terkait dangdut. Nah, Cocok niki. kan iki kan marak lagu-lagu yang sangat populer. Populer. Kaya to Apa? ojo dolanan geni yen wedi kobong resikone gedhi dolanan bojone uwong. Iki ngono to kok iso. Selamat malam Mbak Lilis. Selamat malam Mas Dodo. Makin hari makin cantik. Kamu makin hari makin endut. Ya inilah namanya orang Liz. yang orang Apa? Cara pilih-pilihan Mas Komet karo Mas Dodok. Nek Mas Dodok di Sawang pasuryane panen nyegeri ketok miyayene ketok mlebu seger ya bagus sih ketok. Lek Mas Komet kan welek to. Iya, Mas. Kok enak sampean. Aku ora tau dibantu to, Pak. Sik to. Sik to. Mengko enek segi nilai plusnya kepada Mas Komet. ada kelebihannya. Nah, ada kelebihan. Ono lho. Lek Mas Dodok pancen merabu momen teng ketoprakno ketok lek kaya satria. Satria to. Lek Mas Komet kuwi dapukane ya wis abdi dalem, engko sing jungkir balik barang kae mergo cara wajahe kan ndak enek wajah yang begitu bagus. Nek niku jek kapien, Pak. Nah. Cara ketoprak Komet dadi kewane, Pak. Noko. Kos. Tapi bayaran ta? Bayaran. Kamu ganteng, Mas. Ning milihmu pit, Lis, kowe milih di antarane Mas Dodok karo Mas Komet. Ya Mas Dodo, wong gedhi kaya gajah mada ngene kok. Kowe ora ngerti lho, gedhi awake lho. Ah, gedhi rek sing ketok. Mosok Mas, mosok sing gedhi go awake, liyane cilik. Sampeyan aja percaya kuwi. Alah wis tak takokno, survei membuktikan khalayak lho nek wong Nyapa? wong gedhi mesti yo nggur yes pantes-pantesan. Apa ngomong cilik ngono to? Curiga. Aja ngaku, malah kene engko moh. Kuwi jenenge fitnah Dek hoak. Akeh kok saiki obat-obat iso gedhekno kuwi akeh kok, Dek. Gedene apa? Gedene apa? Pikiran, gedhekno tangan. Sampeyan tak omongi, bojone iki sering WA aku cerita. Piye? Alah, anggere ngono iki keturunan terus. Mosok Mas. Ogah aku sik sakmene iki sik nom-nome energik kok dibanding karo sing cilik ya aku pilih sing cilik mesin jahit. Aja salah paham, Dik. Sampeyan oleh cilik-cilik mah rene rasane popo hambar. Hambar rokok. Kok Cara sayur gene rasane nek gedhe iki iso dirumah. Sayang, nek sampean wis syukur alhamdulillah wis ketemu aku. Najan to wajahe kaya ngene, penting yang lain-lain kan. Mas, sampean iki pancene Mas yo elek-elek ritek ngene iki gagah perkoso. Gagah perkoso nak masalah elek kene dinai kalender ya. Kok dinai kalender? Sing artis-artis ganteng kae Oh iya. templekno kene. Nek gak ngono kok nek bengi nek arepe iya gitu Mas. Apa kok iki urusane apa? Nganu. Ya kan ngono kae to Mas. Iya. Mbak Sulis, Sampean raine tak sampean buntel ki ora kresek. patek tanggap. Lek Mas Komet muni ngono ora patek tanggap. Wis to, Pripun? dilokne elek ora apa-apa Mas Komet. Jajal. Delokne elek gak apa-apa Mas Komet. Aku malah justru seneng sing elek sing Aku saya malah justru seneng inginkan. sing elek. Lha kuwi lho sing disenengi sing elek iki lho. Kowe duwe sing elek apa ora? Oh, elek kabeh. Dek Lilis. Aku malah curiga kita seneng sing elek arep disiksa aku. Sampeyan aja Ora Mas, ora. Dek Lilis sampeyan aja kuator. Kuatir. Ah, ben lucu kowe kuator. Ya wis ben kita wis. Jenenge sepel to, Met. Iya. Coba Dek Lilis, saya mau pegang tangannya coba. Saya lihat EPP-nya di balik. Epek-epek. Epek Mas, epek. Lava.
Delawak. Kamu habis makan apa sih? Apa? Kok bau batang sih kamu? Bau batang? Lu mau separuhan lu? Coba telapak tangannya. Oh, garis tangan kamu. Ini kalau saya cek kodam kamu itu apa ya? Apa? Bunga. Bunga. Aku udah tahu kalau aku bunga itu loh. Coba kalau aku lihat loh kodam aku. Apa? Kodam aku kumbang. Hah, kumbang berarti kamu ngentup aku. Iya no. Tapi katanya Mas Iso kodam ya? Bisa toh? Tolong anu kuwi lho, wek kuwi lho. Coba Cek nang lho. Lho kok rambut cek dhewe to piye to? Aku ngecek bendina ya keliru no. Sik. Kene lho sing karuan. Nek Mas Dodok mau apa? Lilis. Kumbang. Namu Kumbang. Tawon. jelas wis. Kumbang cilik entupe. Tapi kan mandi, Pak. Lah, mestine sampean duduk kumbang. Kalau lilis itu kembang, kamu gajah. Gajah yo penyet ini kok. Ceblok mapek rayon telas to. Kegeden telale no Pak, kegeden telale yo mau parah. Coba Mbak Suli saya cek kodam. Kodamnya jelas ini. Kupu-kupu. Butterfly. Komen coba lihat. Oh, jelas ini kodamnya. Tikus god. Kodammu nggak cocok sama Sulis. Ya cocok engko grogoti kene. Tikus songgrok. Nah, coba diacari nembang dangdut. Ayo. Yo. Iki lah. Aku wis oke. Lah iki lho cara. Disulis minta lagu apa sayang? Lilis, Mas kamu kok gitu? Toh Mas Komet jadikan istri yang kedua. Aku jadikan istri yang kedua lah itu mek cilik ngetaplek ra. Apa yang ngetaplek iki? Sudah kecil, lalinan. Tapi kan hidup tengil-tengil. Hidup nak gur ngono tek goblok. Tapuk tenan lho kowe gara-gara kok Malah aku. Malah ngeren-ngereni ruangan. Wong sampean ki karo bojone dhewe kok ndak apal. Aku ki Lilis karena umui. Ya. Nggak kayak bahasa Inggris. Karena li. Sing mesra kayak ngene lho. Lilis karena li. Karena li. Ngono. Nek terus nek sone apa ki jenenge ekone oke ngono kan? Lilis karena li. Ngono. Lilis karena li. Piye? Kowe ora ngerti iki ya? Lilis karena Lilis seneng jeruk. Lilis karena li seneng jeruk. Lambemu tak tapuk lho kowe iki omonganmu setengah lho. Iki keceplosan tenan iki. Nyesatno aku lho. Ya ora. Aku karo Mbak Lilis asine ngepen lho, Mas. Iki artis TikTok lho. TikTok iki terkenal. Nah, ya anggar live sing delok telu. Kowe aja ngecek, kowe leper ora ngerti ta? Apa? Halo guys, pakai ini lho, lotion ini bisa putih, kulit hitam jadi putih. Ayo buduk-buduk ya sini semuanya. Putih bersih-bersih kinclong. Lagi bakul cet ya leper. Yang kulit badak, kulit kudanil, kulit ketek, kulit boki, selengki, boleh. Oh, aku suka yang selengki. Ya selagi tok. Satu lagu. Iya sayangku. Maaf, tadi cuma bercanda. Oh, nggak apa-apa, bercanda. Mas Aminor, Mas. Bentar lagi pinjam Anda ya. Itu tadi hanya bercandi ya. Iya, bercanda. Hanya bercandi. Nanti bisa pinjam Anda ya. Nah, sama saja dengan karye nek tiasing sasami. Si milik kete. Karya dan kias sasami. Nah, Sabira, Mas Sabira. Mas, iki kok Kowe iki meneng sik to, Mas. Mas. Ojo sing angel-angel. Lah piye? Sing gampang-gampang. C Mas, C. Pegang tangannya tek. Iso pora to Mas Kajang. Lah iso nyentuh kene lho. Lah iya. Sabira Mas. Sabira ya. Ya kupingmu padha wae ora patah tengen kok. Brak-brak dino ki kuwi kok. Yang ini aku cintamu aku sayang Gila samurai.
Jangkrik malah penak dagelan somong kamangku sinden. Sing gerak apa? Sing gerak sikil. Ora. Lah apa? Sikil. Sikil tengah kuwi, sikil tengah. Waduh, Lili jangan dicekakkan. Lah iya. Kok malah sikil tengah. Cangkeme badhe. Kowe kok main banter ning kuping to, Mas? Tenang, Cik, kalau suara seperti Aku ya mau lo dipangku kayak itu. Jojo, ayo. nanti ndak saya pangku pakai kaki. Pakai apa? Pundak. Iki jenenge disunggi. Sunggi kowe. Ya sunggi. Ora, ya padha dipangku nganggo sikil pupu jajal. Pak, tak sunggi lho, Pak. Ora, dipangku wae. Kok tak kena-kenana, Pak? Yo, coba pangku lis. Wong ayu Tahun rok. Nada. Pop. Pop. Yo, seneng aku. Nadani lo. Pop. Lihat tajuk Aku Mas, aku. saya mencoba bercahaya mencarimu. Jauh. Jauh. Pak Minto Saon barang kok. Pak Minto kaya wong pehung. Nanti bang wong lemu. Coba karo dipangku. Karo dipangku. Aku saya mencoba bercahaya mencarimu. Namanya iso ngono. Bila Untuk Wendel dulu. teruslah bersama di atas saya. Melek di. Orang dodok-dodok. Ikan Lha piye kok iso dodok? Dodok ora jane. Lah ngono rutang. jaya padaku. Nah, pangku. Aku akan mencintai. Wow, kok iso ngono kuwi? Mas, ndak mau kan lungguh aku. Pengumuman kepada Bapak Cari, di sini sudah ada bahan bekel. Apa ya? Mak gendur. Kadang-kadang polahe ngono kuwi ya piyak ngono tok. Iya. Sing sapa? Ayo. Kenyak dong kenyak. Energik. Alah, jajali. Lho kok jajali gundulmu no? Iki lho kang ngurusi bojomu dhewe. Sing to jajal dipangku. Kaya ngapa keharmonisane? Sampeyan iki kudu serasi karo aku. Jadi kudu sehati. Yo pangku lho. Kene tek. Ya tapi kan itu tadi kan nek kemah kan langsung mak keteplek aku kan keluar kendang ngono toko Niko. Ayo Mas Niko. Dadi ben Iya. enak. Mas ketek du. Kentek ndasmu. Ketek genduten ndasmu iki. Kendang kalau tuh. Ora enek kendang munine kok ketek genduten. Lah wani sumpah kalau tuh. Mas musik kendang. Ya Mas piye? Ketak gendut. Ketek gendut. Nah, aku pokoknya. Ketek gendut. Nah, rungokne tenanan. Ya kuwi Oh, dale kendangmu kuwi. nyaput. Provokator Loh, musik kok. Kendang ya dutak. Danduk dutak. Lah iso kok mbok cangkemmu dhewe ngono ya. Cangkemmu dhewe kuwi. Contoh, Ya, piye dalan piye? Dutak. Danduk dutak. Danduk. Oh iya iya. Iki meloki Rama kono. Ya. Dudut ya ngene. Oh ngono. Ya. Ya wes. Jadi aku ben enek reaksi. Oh iya. Soalnya suwi to. Energiknya. Reaksimu suwi. 1 2 3 go. Kayak dudut lho, Mas. Ayo kok. Urung pas lah kok. Aku kan. Pas kok. Iya. Kok urung wes lho kok. Ayo kok. Wah, lah. Aduh, enaknya kamu seperti seprindik. Enak getaran apa ora? Ya ora. Menurutku tidak ada sama sekali. Lah, terbukti. Sik to iki getarane alon. Lah blas lah kan makan dutun-dutun Iya lho, mau aku lagi belas juga, loh, Mas. Mas. Mbak Sulis mau kerasa getarane Ya, to? kerasa, Pak. Ah, Kayak lu jelas. ngomong dul-dul. Ah, lek ketak gendut ora ada getaran. Ya, Dan aku Kamu. curiga loh, Mas aku curiga. Butuh getaran. Nah, wis kok yo. Nah, coba dipangku karo Mas Komet. Nah, ngono lho. Kok enake kuwi. Dipangku kok malah kowe plek-plek urusane apa to, Mas? Ben getar. Pangku yo iki to, Oh Mas. iya iya. Enak ya. Siap ya, Mas, sama goyangan. Ada getaran. Wes kok rasane piye? Ayo. Pun Pak. Eh? Pun.
pun bergetar ya pun. Piye to Mas? Wong urung lungguh lah aku ki. Lah yo rulu kok tapi pikiranku wis rewenerno kok. Aku tak jajal nggonmu ya. Ayo, Dik. Lah kok buku jajal-jajalan. Malah apik Mbak Sulis jajalan di sini ndak percaya. Apa iso Mbak Sulis Sinden. Sindene Tapi seneng musik iso to. Alah model Pinter. kaku Mbak Sulis kaku. Dijajal dhisik kuwi sinden berwibawa tapi hot. Tapi kaku dia mau mlaku aku ngerti kok. Mlaku yang ini kok. Wah, keren. Jajal rapor tamu. Ya, kan ada. Jajal. Kowe kuwi lho. Tendangi ha. Pupu ndi? Iki lho pupu. Tak kira weteng. Weteng gundulmu. Cowok weteng. Modele kaya weteng kabeh. Entuk nerene lho ket. Kentole kaya bumbung. Oh iya. Tapi apa Mas iki? Kaya Gerak. Pokoknya seneng gerak ngono tok. aku mesti iki. Opo iki? Kandhani kok. Kok iso mentul Ngene anake kaya akeh. Saya Mbak Bil. Saya Pikirin dhewe angen-angen lho. Angen-angen isin dhewe. Kapok ra iso balik lho Mas. lah tenan to. Tolong. Gak apa-apa. Lho, mlakune ngono tenan. Ora masalah aku tak dusi apik iki. Lho kok dusi